Wektu dina iki tampanan kanthi wening jepuk. Aku kelawan para kadang-kadang bakal nyawarga nyajiwa kelawan Raden Puntadewa sakadang. Mula ya dina iki jeneng sira Jemenenga Nalendra ana ing negara Ngamarta. Jejuluka Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira. Ya Sang Prabu ndak tampa banget awis saka peparingmu wujuding nagara Ngamarta malah aku dene iki wis suda dadi ratu ana ing Ngamarta. Iya pancen kodrating jagat kaya mangkono iras pantes aku sakadang bakal titip kasuwargan kelawan jeneng sira Raden Puntadewa sakadang. Mula kang saka kuwi mangsa barakaning negara Ngamarta Raden. Lumareking manci sing kang ponang carita ing samangke para Pandhawa santuk kanugrahan wujuding nagari Ngamarta mewah Sang Puntadewa winisuda kang ratoni para Ngamarta glising ponang carita Prawandawa gaya angadani puji syukur ngres ngadani saji ingkang winastan sesaji Raja Saya sinegeng Gandya kang cinarita ora kaya ingkang mapan negari Bibajara Sang Prabu Jarasandha ingkang wis kelampan ngundara aratus 907 ya nganti geneping ratu kang badhe kakak minangka Sajirodra mangkono ingkang mapan wonten kedaton Giribajara Sang Prabu Jarasandha ya ngawe ingkang abdi Hamsa Dembaga geguyonan jejengklekan kawis tingal kumricik candrane